صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang sakula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dhumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Qadri ingkang sakula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dhumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mudhafir ugi dhumateng akhinal kiram Bapak Kyai Musbihin ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dhumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abdurrahman ugi dhumateng Bapak Kyai Habib Arifin. Wabil akhos dhumateng Bapak Kyai Roil ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dhumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Dermasari ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kandhahat kinormatan. Wabil akhos dhumateng aparatur pemerintah Desa Dermasari. Wabil akhos dhumateng panjenenganipun Bapak Sukirman selaku Kepala Desa Dermasari saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Dermasari. Sosapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Dermasari mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada sahibil walimah, sahibil hajat sing arep bayari nyong. Panjenenganipun Simbak Parwati binti Bapak Mustari almarhumah Ibu Sarti ingkang mugi-mugi mawon Mbak Parwati menika tansah dipun paringi sehat panjang umur ingkang manfaat,
dijadikan wanita yang sholihah, sedaya hajat tansah dipun ijabah, lan mugi-mugi ndang enggal dipun paringi suami ingkang sholih. Allahumma wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Mustari ingkang tansah kula hormati, wabil akhos dumateng Tan Vidya Suryanang Dotul Ulama Ranting Darmasari, keluarga besar pimpinan muslimat pimpinan fatayat majelis taklim wonten ing Darmasari, boten supe dumateng GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Gada fatayat ingkang kula banggaaken. Wabila khos dumateng Jamiah Maulid Simtudur ingkang kula banggaaken, boten supe panitia ingkang derek mangayu bagyo hajatipun Mbak Parwati ugi ingkang tansah kula hormati. Sedaya para tamu undangan ingkang sami kudanan payungan, ora keduman panggonan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngandikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Diparingi panas ndersula, diparingi udan bahaya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas nggo ngarani jare udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungsa nggih. Panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Bareng Mbak Parwati duwe hajat niki diparingi udan, mesti tanggane Pak Mustari pada ngucap wala Mbak Parwati nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ke kaki Mustari kelalen orang balana sempak maring payon. Umpamane kok dalu niki diparingi terang, mesti tanggane Pak Mustari ngucap maning jan. Purwati ki jan jos banget kok. Biasane udan kok ki terang ke, Mbak Purwati nganggo dukun ngendi ke. Ikilah asli sifatnya menungsa kayak gue. Diparingi udan dersula, diparingi panas yang dersula. Anak tanggane melarat ya dipoyoki dikawusi, anak tanggane sugih ya dicurigai. Kilah dasare menungsa. Mulane tak pikir-pikir ya. Lebar sholat isya apa maning gerimis kawit sore. Gue paling enak nek jam 8 bengi gue nyakel remote goreng bakwan karo pijet-pijetan. Lah kok jenengan rawuh konten mriki kersa udan-udanan, malah niko nganggo mantol nganggo payung ya dilakoni. Sampai cerindil kabeh badane. Ternyata kenging nopo kok panjenengan kersa rawuh wonten mriki udan-udanan nyekseni hajate Mbak Purwati, karena ternyata kula panjenengan sedaya urip nang alam dunya ke lagi nggolet ngamal sing seakeh-akeh. Karena jebule hakikate urip yang duwe kelakuan sing apik. Golet sangu ya siki mumpung nang dunya. Soale nek wis mati niku hari pembalasan namanya. Mulane pancen bener wong sing dosane akeh karo wong sing ganjarane akeh mlaku bareng kuwi keton pada bae. Tekulang. Wong sing banyak dosanya karo wong sing banyak pahalanya teng jaman sakniki kuwi keton pada bae langkah bedane. Bukti nyata. Sing sholat 5 waktu jilbaban, sing ora sholat ya jilbaban. Sing seneng maca Quran jilbaban, sing babar blas ora maca Quran ya jilbaban. Maring sawah jilbaban, nampak BLT ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya
Ibu-ibu pada batin. Lah sih, berarti selama ini nyong wong apik-apik jilbaban kok dipadakna karo wong wadon jilbaban sing gatelen. Berarti nyong pada bae dong sia-sia nggone jilbaban ora Yusartina. Soalnya ibaratnya begini, siang hari langit biru, cuaca cerah, bahasa Jepangnya cuaca cerah, gue terang glentang. Terang apa? Terang apa? Cuacane terang glentang jenengan naik sepeda motor. Lampu nang sepeda motor diagem siang hari kan lampu nila penting-penting amat. Wong anu padang-padang ngapain ngurupna lampu. Tapi ternyata jenengan sing duwe lampu nang sepeda motor diagem siang hari ya rasa cilik ngati. Soalnya kan malam akan datang, malam mulai petang, yang namanya gelap mulai merayap. Disitulah tujuan lampu nang sepeda motor niku bakal ketara. Mulane dina sakniki ganjarane kita nutup aurat, ganjarane salat 5 wektu, ganjarane kerja golek sing halal, ganjarane bekti karo wong tua, ganjarane wong tua memberikan pendidikan apik karo anake, ganjarane wong golek sing halal, ganjarane salat berjamaah, kowe ora keton nang alam dunya. Bahkan dikumpul-kumpul namawon ganjaran nang alam dunya ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ganjaran sing siki kita kumpul-kumpulna ora bisa nggo bangun omah mewah kaya omahe Mbak Purwati. Parwati. Ya Allah karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Tapi walaupun ganjaran sing kita kumpulkan hari ini nang alam dunya ora pati penting tujuane nggo ngapa, mengko akan datang satu masa ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Mulane jebule wong pinter karo wong cerdas kue beda. Niki pengantar supaya mukadimah disit ben pemanasan. Tujuane ngajar ngapa sih? Udan-udanan kayak iki nganti cerindil, syukur sikile jenengan nganti melar. Sing kudanan yang meneng baik kena ngisor wit pelem. Ben jenengan ngerti tujuane, walaupun pengajiane kula umpamane kok omongane kula ora penting-penting amat, tapi jebule wong pinter karo wong cerdas kue beda. Selama ini kita pikir wong pinter karo wong cerdas kue mirip-mirip, jebule beda. Pinter niku karena dilatih, pinter niku karena sinau, pinter niku karena belajar. Lah cerdas niku mboten namung karena gen keturunan, cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih nyarep takon karo sing isi urip. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Berarti si urip ye. Mohon izin punya ngarep bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas apa emas sekarung? Emas sekarung. Gue jawabane wong pinter. Jelas dong, bocah TK bisa mikir. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi jebule Lurah Sukirman ora bisa berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam, you know? You know kolam? Yes, I do padel. Goh, iklan disit sedih Jenje, matur nuwun, masya Allah. Jebule nikmat temen ya, Gusti Allah nggone nyiptakna mumpuni nje sebaki-bakine dokokne pe. Efisien, matur nuwun, alhamdulillah 1 2 3 4 5 6 7 ya Allah. Kenyong kon ceramah apa? Kon dodol wedang Mbak Parwati ya Allah.
Siap matur nuwun sanget. Niki tanda makmur bijaksana lan apike manahe Mbak Parwati. Mudah-mudahan apik mulya bejan donya akhirat ya Allahumma. Mau tekan apa ya? Oh iya. Ban bekas karo emas sekarung lewih larang emas sekarung secara nominal harga. Tapi Lurah Sukirman ora bisa berenang kecemplung blumbang. Blumbangnya jero ora isa berenang, kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Pak Lurah milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, ke jawabannya wong cerdas. Lah dina niki kita nang daratan, sing walaupun kudanan mungkin kita sakniki weruh ban bekas keton biasa-biasa bae. Tapi mengko nanti timangsane senja kehidupan niku akan datang di mana kita sudah dimakan oleh tanah. Gini ku sing diwastani ngendikane Gusti Allah, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dicokno senajan namung sesaat. Jebule pati nek wis gugupen teko ora kena bisa disangka-sangka, ora bisa dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, nyong keri jenengan duluan monggo. Kan wis tekwalik miki. Hari ini ganjaran sing kita kumpul-kumpulkan, ganjarane salat ketone kaya ban bekas ora ana gunane. Tapi kan nek wis tenggelam nanggone mati niku wau, jebule ban bekas akan lebih manfaat tujuane nggo ngapa? Kaya dene nilene emas sekarung padahal cuman ban bekas. Nikulah ganjaran ngibadahe kula jenengan sedaya. Pramila hajat dinten menika adalah rasa syukure panjenenganipun Mbak Parwati. Beliau mendedikasikan umurnya kawit mulai enom timur 22 tahun wonten Singapura. Bukan berarti beliau Bapak Mustari mboten kersa mbiayani uripe Mbak Parwati niku mboten. Tapi ternyata Mbak Parwati niki salah satu seorang anak yang dimana nun sewu ingkang kathah kepingin banget mulyakaken tiang sepuh dengan cara bab rezeki kersane Pak Mustari pun raos enteng nggone duwe putra putri. Maka nun sewu Pak Mustari panjenengan kedah kathah-kathah tirakat nirakati putra putrine panjenengan khususnya Mbak Parwati ingkang sampun dangu wonten ing gene Singapura dengan cara ditirakati nopo. Tenang mawon Mbak Parwati. Kula niku nikah umur 28 tahun, hampir dadi prawan mepet kula. Kula awal-awal niku sempet bingung Mbak Parwati. Bingunge niku kok wong tuane nyong ora nawani nyong ya. Nyong kan ngenteni ke wong tuane nyong kuwi takon. Kowe arep golek dhewek apa tegoletna? Disit. Karena suara tanpa rupa. Posisi kula soalnya pun 28 tahun. Sedangkan jenenge tiang sepuh niku sangat-sangat dipunantikan anak akot, anak pastrahan. Napa malih kados Mbak Parwati pun dewasa. Kula nggih wekdal niku 28 tahun nggih pun dewasa. Ketika bapak kula nawani seperti itu, memang kula wekdal niku ngucap, wong kula ditawani pas 28 tahun niku kula ngucap, nggih sampun Pak, wong kula wis 28 tahun, nyong tek golek dhewek ya ora apa-apa. Ning jebule mbaleng golet ora ketemu-temu, Bu. Memang jenenge wong tua niku kudu nirakati putrane. Pertama ditirakati karo puasa Pak Mustari. Syukur puasa Daud. Tapi Pak Mustari puasa Daud kok mboten sanggup ngurung puasa wis kering kaya melas ya. Berarti tandane Pak Mustari pun ahli tirakat niki. Puasa Daud kok mboten kuat, silahkan puasa Senin Kemis nggo nirakati Mbak Parwati. Puasa Senin Kemis kok mboten kuat, monggo puasa dina laire Mbak Parwati.
Cara Cilacap puasa weton. Cara mriki napa? Kan ora ana dalile mumpuni lho. Kanjeng Nabi niku nyunahaken puasa Senin Kemis dan Kanjeng Nabi nglampahi puasa Senin Kemis karena diantaranya dinten Senin menika adalah dinten wiyosane Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi pun menghormati dinten kelahirane piyambake. Dados Mbak Parwati walaupun teng Singapura mriku mestine nggih pun tirakat, maka ditirakati sing luwih mandi maling saking wong tuane Pak Mustari nirakati puasa. Ibu-ibu pun ngaten, apalagi seorang ibu rumah tangga, sekali ndonga nggo putrane mboten nonton pembatas langsung tembus langit pitu. Dadi seorang biyung sing seneng puasa, jemuangan bae. Sing lagi ngunyah pilus langsung kelakep meneng. Yang ngono dikunyah maning ora apa-apa. Kater bengi iki ana sing ngucap maning, mumpuni tukang ceramah gari perintah na gampang, bisa nyong urung muasane anake nyong 7 dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempek. Angger anake 7 dipuasani kabeh berarti 7 dina puasa terus. Ya wis nek kirane kok puasa ora kuat silahkan ditirakati sedekah. Ditirakati napa, Bu? Sedekah. Maring masjid nyangking duit 5.000, mbok ana sing weruh, mbok ora ana sing weruh, dilantari karo sedekah. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga awake sehat. Anake kula cita-citane diijabah. Khusus anak wadone Nyong Parwati nang Singapura, muga-muga diparingi tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, digampangaken jodone, cemplungaken niku arta sedekah. Ketemu bocah yatim ora ketang, rong minggu sepisan lah tilik karo nyangking duit 20.000. Ingkang nganggo jajan, ya Allah lantaran sedekah karo anak yatim, muga-muga ndadosaken anake kula mulya kabeh dilantari sedekah. Duit ora duwe puasa ra kuat, lah bisane nirakati apa nggo putrane? Ditirakati Fatihah doa. Khususnya nek lebar salat maghrib. Bar salat maghrib aja langsung plencing minggat. Gugupun arep nyekel remote karo scroll TikTok. Kebiasaan. Konten sing disebut qiyamul lail cadangan. Jadi terkadang ngonten tiang wis niat kue turu gasik kepingin sholat tahajud, sholat hajat, sholat taubat sak piturute. Tapi jebule awake kesel, wis masang alarm kebablasan nganti lebar subuh nembe melek tangi. Berarti kan ora sholat tahajud kue. Maka kena apa kok nun sewu nek badane saya kesel mbok nganti mengkombengi ora bisa melek tangi, maka nggo cadangan lebar salat maghrib ku dibablas nganti tekan isya nggo akeh-akeh ngibadah, mujahadah, zikir, maca Quran, maca sholawat, plus khusus niki tirakat nggo putra-putrine. Sing anake nakal, sing anake rewel, sing meriangen bae nang pondok utawi lagi ngejar cita-cita, ibune utawi bapake lebar salat maghrib hadiah Fatihah nggo putrane ping 40 ji. Ping pinten, Bu? 40 ji. Bocah pitu berarti 40 jian. Hooh. Berarti suwe dong, ora nana setengah jam. Paling 2 jam setengah. Fatihah ping 40 ji. 40 ji ora kuat ping 7. Ping 7 ora sanggup ping 3. Ping 3 ora mampu ya ping sepisan. Sepisan ora bisa ya karep-karepmu anakmu. Masa iya enggane untuk Fatihah be ora mampu. Riwayate ketika Al-Fatihah niku diturunkan kalian Gusti Allah dumateng Kanjeng Nabi, setan iblis merkayangan niku langsung kepanasan kabeh.
Mulane jenenge donga Fatihah niku masyaallah mustajabe luar biasa. Mulane apa maning seorang ibu wis latine niki tajem nggodonga putra-putrine ketambahan jenengan derek hadiah Fatihah khusus nggih putra-putrine. Monggo ditirakati Pak Mustari putrine kersane napa ingkang dados hajate digampilaken teng Singapura mriku nyambut gawe ya kepenak kondur malih pun dalam keadaan sehat ndang dipun paringi lancar jodone Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sareng-sareng Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sapa gede syukur bakal urip makmur ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati kang kufur tumindak ngawur awon ing pitutur awang ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur irma Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wasallim shollu ala Nabi Muhammad. Sekedap monggo Pak Babin Kamtipmas badhe miyos mriki mboten apa monggo-monggo. Njen Pak Babin Kamtipmas, ibu-ibu yang di belakang monggo niki tengah jengkula tesi wonten lokasi ingkang sakeca. Monggo saged sareng-sareng senajan duduk praktis bokong yang lemprak sikile atis. Iki disediakaken nonton plastik tiker. Monggo-monggo Pak Babin, monggo Pak Babin. Monggo-monggo sugeng rawuh Pak Babin monggo-monggo pinara alhamdulillah derek seneng Pak Polisi pun derek rawuh mengamankan pengawasan monggo-monggo ibu-ibu sing teng wingking saged pinara mriki monggo ibu sing teng wingking mriki saged pindah teng ajeng kula malah saged mriksani asli merongose mumpuni malah monggo-monggo saestu jenengan teng mriki Bu pindah mriki mboten apa monggo niki pareng nggih Ibu nuwun sewu pareng nggih areng nggih. Monggo teng mriki Ibu yang di belakang saged monggo. Pinarak teng mriki menawi saged panitia Pak Mustari kula nyambut kloso tiker kersane digelar teng mriki. Salene iki kok jawe ra diawet nggih Bu nggih. Jan udane awet kayu tangi tanggane. Monggo. Keluarga besar Pak Mustari non sewu saged. Nggih, Pak Mustari lenggah mawon ben Pak
Dan bener-bener Pak Mustari ki wong cemekel nyambut gawe. Kula matur Pak Mustari, kula nyambut kelasa ben kersane panitia sing lintune monggo. Saged kelasane digelar teng mriki, kersane antuke ngaos boten jawah-jawahan. Monggo-monggo mangke nek pun digelar teng mriki perjanjian pinarak lenggah teng ngajeng mriki nggih Bu nggih. Sing teng mriko lenggah teng mriki nggih. Monggo-monggo kali mados lokasi sing sekeco mangke badhe digelar klosok tiker karo Sohibul Hajat. Kersane ngajine mangke sampai jam pira ya monggo ya? Jam pira? Jam 12 bengi. Ya Allah. Munggah jam 09.00, mudune jam 12. Berarti ngajine 3 jam. Oh, jebule wong Dermasari kene wong geragas-geragas. Ngaji gini 3 jam ya Allah. Lah niki kelasane lah leres Bu jenengan ngawali ben sing iki ora isin Bu. Lah mriki kula ngajine santai kok ngapunten ingkang kathah. Soale kami mewakili keluarga besar Pak Mustari Mbak Karwati nyuwun pangapunten. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya maruf niki kurang Mbak. Tapi ternyata sing rawuh melebihi kapasitas. Nggih leres monggo Ibu nggih. Saged biasa iki monggo. Mbak Karma monggo saged kali ngerencani ibu kersane badan isin. Ibu saged dipersilakan ya monggo. Leres. Kita pingin mereka ibu bapak-bapak tinggal sing kejawahan saged pinarak lenggah teng ngajeng kula mriki. Monggo. Lah leres gelar maning. Monggo. Bisi mriki langsung teng ngajeng mriki Bu. Nggih, ben boten isin. Dibekirin sing ngarep mriki. Nggih, sing ajeng mriki. Monggo nggih Bu. Mboten usah isin-isin. Kula ngajine nggih santai kok niki nganti jam 12 bengi nggih. Lah leres kados niku Bu. Kayak iki kan angger kembul kancane dadi anget. Nang kanan jenengan sukune nganti melar. Matur nuwun sangat Mbak Karva, alhamdulillah. Derek seneng. Kali nunggu panjenengan noto mriki. Setunggal malih Pak Polisi juga rawuh monggo. Grup rebanan, niki grup rebanan ijo-ijo dari mana? Dari Kelampok. Niki saya sawer dulu monggo buat grup rebanannya. Apa? Cair. Ya pancen udan ya kudune cair pancen. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Bocah zaman seniki kan isine HP-an bae. Bareng gelem kembul kancane tongkrongan bae. Maka ketimbang isine kur tongkrongan ra karo-karon mending kan dilatih nutuki rebana. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Tesi kata panggenan sing sakecok monggo sing teng wingking saged langsung pinarak mawon wonten mriki kersane antuke ngaos menika sakecok. Monggo mboten usah malu-malu isin-isin. Monggo kali dipun isi. Alhamdulillah kalih jenengan noto-noto panggenan pilih dinten niki adalah hajat tasyakuran walimatul waqiroh. Napa niku walimatul waqiroh? Tasyakuran menempati rumah baru. Sing disebut baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Geniku rumah ingkang kanggo maca Quran, rumah ingkang kangge salat sunnah, rumah ingkang teng daleme lebete niku wonten zikir ingkang selalu membumbung tinggi wonten ing langit. Mulane kena apa? Zikire kula panjenengan sedaya niki supaya mbersihaken ati. Kepriwe rumah arep dadi surga tapi atine bae kotor. Sampai-sampai Imam Al-Ghazali tenggene kitabe Al-Ihya Ulumuddin niku menjelaskan bahwa la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku nun sewu tesih ono asune. Asune sing anu sak pakene. Doki. Bisa apa-apa lah nganggo bahasa Inggris campuran. Ki nggone ceramah bengi karep nganggo bahasa Indonesia, bahasa Jawa apa bahasa Inggris? Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa Ta'ala. The God who created human being and teaches the language. We
which has given rest so we can get together on the Mrs. Parwati house, our beloved. May peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa Ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently protect Islam. May we belong to the followers to get syafaat di dunia hatal akhirah. Allahumma sampai namin ngerti artinya apa orang semakean berhubung jenengan mboten ngertos artine niki bahasa Inggris kula juga mung-mungan. Dadi niki basane campur sari mawon nggih. La yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah itu masih ada doginya. Apa Bu? Dogi. Umpamane niki kok diwastani kasar nggih, kula suwun nggih ampun wong niki muga-muga dadi ngilmu. Umpamane kula ngucap asune niku mboten marahi bocah cilik, tapi niki makna ben jenengan jelas. Niki dawuh Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah niku ono asune, dan ternyata ini bukan makna lafzi, niki makna maknawi. Baung guguk nun sewu dogi alias ngapunten rada kasar asu, basa aluse asu ki segawon. Ternyata punya najis mughaladah. Yang cara pembersihan najis mughaladah niku pakai cara tertentu. Dan jebule menungsa pun de najis mughaladah. Apa niku najise menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, bakhil, kuceren, jelantir, kayupil, kudanil. Niku najis atine menungso. Dan ternyata la yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumahnya tesi ono asune. Artinya malaikat rahmat tidak akan masuk teng atine menungso apabila atine menungso ono sifat asune. Gini kuau najis, sifat sirik, iri, dengki, pamer, sak piturute. Mulane bangun omah yang bangun ati. Umai jembar kayak ngapa, tapi kok atine kotor, lisane kotor, maka rumah jembar pun rasane kaya sempit, ngerungsang, panas, boten saged dipanggeni. Isine tukaran bae. Umpamane wis mbocor rumah tangganan, isine lanang wadon padu bae. Maka jangankan malaikat rahmat, bocah pun ora betah nang omah. Nek seorang suami istri omongane be kasar, anak isi najis lan sak piturute. Jangankan malaikat rahmat, anak pun ora betah nang omahe wong tua sing biasane ngomonge kasar, bahkan atine ono najise. Maka rumahnya Mbak Parwati dibangun atas nama rizki ingkang halal, maisyah ingkang bener, sampai jogo marwah beliau menjadi seorang perempuan yang baik. Karena ngapunten, kita tahu sendiri ada cerita yang tabu seorang TKI TKW. Na'udzubillah min dzalik tsumma na'udzubillah min dzalik, ora kabeh tapi rata-rata. Kalau niki kebetulan Cilacap Kroya, di mana Cilacap niku khususnya daerah pantai selatan rata-rata TKI dan TKW. Terkadang ya jenenge wong nang luar negeri dume adoh sekang keluarga, adoh sekang tangga teparo, adoh sekang kanca sing kenal, sing akhire kadang teng luar negeri niku gone jual tenaga kerja karo jual diri barangan. Gone dodolan sing ora kena. Sampai-sampai terkadang nafsu niku ora terbendung karena adoh sekang keluarga. Sehingga terkadang wis rumah tangganan ternyata gone bebujonan pun akhirnya rusak kabeh gara-gara sing nang luar negeri ora bisa jaga diri. Keluarga sinau mati tinggal pun orang bisa mengelola rezeki sing apik. Maka ngedupi lahirin. Dan niki Mbak Parwati dan tenggene Singapura kok ternyata sampai cemantel tuku tanah sampai membangun omahe. Berarti kan sepisan Mbak Parwati niki adalah perempuan baik-baik ingkang saged jaga marwah keluarganya. Walaupun memang terkadang mulut tetangga gue jan lambene gue ngungkuli pedese gacuan level rolas. Dan kadang pancen lambe-lambe tangga ki lambe branyak.
kita saat ini punya prinsip, tolonglah ya, punya pikiran yang bijaksana. Anak wong wadon kok nganti nun sewu umure wis puluhan tahun belum nikah, punyalah prinsip oh ya member. Mungkin anak adi-adi sing dibiayani, mungkin anak wong tua sing dinantina dirumati, mungkin anak tujuan masa depan ingkang dibangun. Punyalah prinsip begitu. Jangan kemudian ana wong menormalisasikan urung rabi tapi meteng disit. Kadang-kadang malah zaman seniki sing puluhan tahun nikah urung meteng malah nggo momok omongan. Tapi ana wong meteng di luar nikah kok malah ngucap ora apa-apa kuwi jenenge nyelengi. Loh, hal-hal seperti itu kok ingin dinormalisasikan. Padahal yang nikah kok sewu nganti puluhan tahun durung hamil, itulah yang namanya ujian berumah tangga. Mulanya nang apa ya? Wong berbuat zina, hamilnya rata-rata babarannya kepenak. Rata-rata nih. Ini kejadian soalnya tanggane kalau bocah 15 tahun SMP hamil di luar nikah. Semasa kehamilan itu dino-dino dipentingi. Kalau dipentingin enggak? Distadeni nih kok. Dipentingin. Tapi nih jenenge wong hamil di luar nikah jenggone meteng tuh kepenak banget. Mungkin kaya-kaya nih balangi sempak tok be meteng. Pas babaran dheweke niku si bocah 15 tahun iki lagi jalan-jalan nang mall, supermarket, pusat perbelanjaan. Ternyata wayahe kebelet babaran gue. Maring kamar mandi, toilet umum. Lah toilet supermarket paling gede-gedenya 2 kali 1 meter. Lah kok kuandon babaran. Tanpa bantuan tenaga medis, tanpa pakai alat medis, kok bisa babaran sehat bayinya normal. Main banget bocah ini mah. Bareng wis dibanang tong sampah nanti digrumut semut nih. Kewenangan karo office boy cleaning service di kamar rumah sakit karo IGD dan bocah sehat padahal wis kadang digrumut semut nih. Bareng polisi olah TKP dan CCTV memang betul jebule sing buang niku bayi adalah ibunya masih 15 tahun. Babaran itu jangan nganggo katok selama jin diagem melakukan seperti tidak terjadi apa-apa gitu. Kenapa kok bayi lahir dari perbuatan zina rata-rata lahirannya kepenak? Kata Imam Al-Ghazali, karena itu adalah satu hukuman azab kanggo wong berbuat zina. Bukan berarti kepenak ora sakit, ya sakit. Cuma kepenaknya itu adalah babalannya normal, orang nganggo alat medis, orang nganggo obat kok langsung sehat-sehat mawon. Maka gone ora krasa patia kerepotan itu azab saking asale Gusti Allah hukuman. Jadi dia tidak merasa menjadi ibu. Mulanya ketika bareng lahir langsung tega dibuang begitu saja, malah kadang sampai dihilangkan nyawanya. Nah, unggubilah ini tidak kali ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah. Ketika hamilnya saja diserebut tirakat, menawi hamilin namun seorang istri namanya Riyadhah. Dan ketika hamil, kata Imam Al-Ghazali, babaran itu sakitnya luar biasa. Dan sakitnya wong babaran, rasane Pak Lurah kene. Ya kan Pak Lurah urung pernah nyicipi. Nah kita kandakna karo Lurah 300 lebih urat niku putus. Wetenge munyel-munyel banget lur. Gugure bengkek sing ora karu-karuan yang pernah nyicipi. Saya nikah umur 28 tahun, usia pernikahan sekarang baru 1 tahun 8 bulanan kurang lebih. Dan alhamdulillah ketika nikah 3 bulan kemudian lo dipuntaringi ngomongan anak. Tapi ternyata bayi nembe nang kandungan umur 4 bulan 10 hari. Lo langsung pengajian 4 lokasi saking Palembang. Ternyata bareng lo cek dan klinik, dokter regulon itu memastikan bahwa ternyata si bayi tang kandungan sudah tidak ada detak jantungnya. Oh ya, tapi kalau pikiran tetap positif, mungkin ini hanya sekedar prasangka yang salah dari dokter. Akhirnya kalau pindah ke klinik Lintune, setelah saya cek 2 kali, ternyata kondisinya sama.
Tapi kan namanya don, prasangka itu tidak 100%. Saya untuk ketiga kalinya langsung teng rumah sakit Karyati Semarang. Dan vonis ketiga teng rumah sakit Karyati Semarang tetap sama. Ternyata si bayi niku sudah tidak ada detak jantungnya. Akhirnya langsung niku kula ngabari karo panitia-panitia. Seminggu niku kula langsung ngekat pengajian. Pada kaget kabeh ora terima. Wong nggone nunggu 3 tahun setengah kok. Kawi tanggane nyong meteng babar nanti meteng maning. Nah kok nyong digagal nang dadakan maning nyong barang ngerti arep keguguran. Sing tak jaluk ya ora keguguran. Tapi jan ana salah satu panitia niku jan kebangetan banget ngene ngucap. Nyong ke kecewa nang apa nyong gone dikabarin dadak maninga. Bayine bengune ngabari nyong dadak. Nyong sempat emosi bu gara-garane. Kue wong wis tak ngerti. Nyong lagi nang rumah sakit. Ben niku kula 6 dinten ke rumah sakit gara-garane. Bayi niki pun posisi 4 bulan 10 hari. Berarti kan bayi ini wis muncul. Dan ternyata ngapunten, dokter menyarankan tidak boleh dioperasi. Maka kali ini kehamilan pertama tidak boleh dioperasi, tapi harus diinduksi. Diinduksi niku adalah dipacu. Sehingga sakitnya niku 2 kali lipatnya wong babaran normal. Rasanya ora banget lur. Nang dinten kula diinduksi dan diparingi obat untuk benar-benar ngedalaken niku si bayi. Larang ora patut, panitia tetep ora percaya menawi kula niki ke rumah sakit. Akhirnya kula lagi larang-larane nahan rasane diinduksi niku. Oh damel video pernyataan bahwa kula niki lagi ke rumah sakit. Saking akeh panitia orang ngandel. Soalnya memang jujur dari kula kecil sampai kula payu nikah, payu rabi, niku jan blas mboten nate jenenge kula diundang ora mangkat maring pengajian. Mriyanganane mangkat. Tapi ki posisi bayar metu dadakan sing akhirnya memang setelah bayine keluar dan memang jebule wong babaran iku sakitnya luar biasa sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken wong sing nikahnya sah menurut agama dan pemerintah rata-rata babarane rasane sakit luar biasa. Kenapa? Karena itu adalah satu hal untuk dalam rangka menggugurkan dosa-dosanya menjadi seorang ibu. Keren apa keren? Keren apa keren? Keren, mulane dadi istri sing seneng metengan. Katarana bojone iki meteng ping 7, berarti kan gone nguras dosa ping 7. Masya Allah kantun sakniki kita yang sudah berumah tangga ndongakaken Mbak Parwati mudah-mudahan dalem ingkang sampun dipun panggeni menika andatosaken berkah Mbak Parwati digantilaken jodohnya Allahumma. Yang kedua, niki hajate Mbak Parwati dalam rangka menggugurkan nadar. Pertinyi, nadar itu apaan sih? Nadar niku adalah sesuatu hajat yang disandarkan kepada sunnah atau fardu kifayah. Dan ketika hajatnya sudah terlaksana Allah kabulkan, maka yang disandarkan geniku sunnah fardu kifayahnya malik dadi wajib kudu dilakoni. Contoh, ya Allah, nek anake nyong ranking siji, nyong arep sodakoh karo bocah yatim 7 umpamane. Niku pun sah nadarnya. Dan bareng anake kok diridoni juara ranking siji temenanan, maka wong tuane gone maringi sodakoh malik dadi wajib. Sodakoh niku kan hukumnya sunnah. Siapa saja boleh bisa melakukan sodakoh. Tapi menawi pun dinadaraken dan hajatnya kaleksanan, maka sodakoh yang tadinya hukumnya sunnah malik wajib kudu dilakoni. Atau fardu kifayah asal mulane hukum fardu kifayah niku satu amalan yang wajib kudu dilakoni. Tapi nek wis ana sing lakoni, liyane orang lakoni niku fardu kifayah, maka liyane ora dosa. Contohnya nyolati jenazah, bersih najis nang masjid dibersih, niku namanya hukumnya fardu kifayah. Tapi nek wis dinadaraken fardu kifayah niku wajib kudu dilakoni karo sing duwe nadar. Dan yang namanya nadar ketika dilaksanakan Mbak Parwati harus membawa kesaenan. Syaratnya nadar gue nek dilakoni kudu nggawa manfaat. Tapi nek nadare kok nggawa madorot, nggawa dosa,
maka niku tidak bisa disebut nadar. Soalnya ngapunten ingkang kathah, wonten tanggane kula teng Desa Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Bocah kawit cilik meriangen bae. Akhirnya wong tuane ngucap, "Wala cah, kowe tambak-tambak nari ngendi ora mari-mari, janji ngesuk bar sepit-sepite mari mriange mari, tek tanggapna mesin senso kowe." Kowe mbok ketempelan angin ngendi kowe? Jan wong tuane ngucap kayak mungkin saking keselen dina-dina ngobatna anake ora mari-mari. Tapi bareng acara sunatan, wis wayahe sunatan wis delamane ngarep balik, sing akhire pas sunate dilaksanaken, sunate mari. Jebule Allah ngridoni meriange nututi mari. Barang arep nanggap mesin senso tanggane nglarui. Kang, kaya ora ana tanggapan liyane temen kok. Enggane barang gawe ku nanggap senso. Akhirnya niatnya diwurungaken, barang niatnya diwurungaken, bocahe meriang maning. Mau langsung ngedop digomaringi gede. Akhirnya biyunge kon nunggoni anake sing meriang, bapake maring kantor desa ndamel surat pernyataan jan barang gawe nanggap mesin senso disepeker sedina muput. Ora disepeker beserune ora patut, dan iku disepeker sedina muput. Dan sing berbegen tanggane nganti semaput. Kowe anggar jaman niku wis ana HP Android jaman saniki kayane wis viral niku. Akhirnya yang punya nadar ngucap begini, "Lah, kan jarene alwadud dainun, janji adalah hutang. Ki hutang ya tek sarutangi." Nah, niki pentingnya ngaji. Dadi nek anak ucapan hajat kok nadare ora apik, maka nadar sing ora apik niki bisa dikafaroti. Napa niku dikifaroti? Bayar kafarot, bayar denda. Bisa diganti karo sodako, maringi daharan karo duafa fakir miskin, atau diganti karo puasa. Tapi puasane puasa wajib nadar di luar bulan Ramadan. Dadi ana puasa wajib sing kudu dilakoni nggih niku adalah puasa nadar. Contoh, ya Allah, nek kula niki ngesuk payu rabi nyong ngarep puasa 7 dina umpamane. Ki 7 dina kudu dilakoni nggone puasa di luar bulan Ramadan. Bisa selang-seling, bisa urutan. Sing penting disediakna waktu kanggo lampahi puasa nadar niku wau. Ora pareng niate nggone puasa niku separo-separo. Ya Allah, nek nyong kok anake ranking 1, nyong arep puasa 15 dina. Tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi ana siye. Iku ora pasti gue. Malaikat bingung ngarep nyatet kowe iki sida apa ora ya. Orang genah. Mulane kula panjenengan sedaya belajar saking Mbak Parwati. Kala semanten 2014 beliau juga teng Singapura meriksani kula pas kula teng Indosiar. Sampai-sampai teng aksi Asia. Kan kula 2 kali niku. Lombane 2014 tingkat nasional. 2017 tingkat Asia. Lah niki nek sing 2014 niku saking polling SMS, penilaian dewan juri karo polling SMS. Tapi sing 2017 yang tingkat Asia niku mboten saking polling SMS, tapi mutlak penilaian dewan juri dari 5 negara sing kula tumuti niku wau. Indonesia, Malaysia, Singapura, kari Brunei Darussalam wekdal niku. Dan sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Kali-kali pamer karo selempedan kene. Nah desa nang Bermasari ki selempedan ya Lur, kene desanya ya Lur. Tapi jujur bae ya Pak Lurah, bareng kula mlebet maring gone desa Dermasari Grumbul Bodong. Jangan ora kepengen banget karo ngucap Grumbul kok jere bodong. Ya orang namanya akan diganti apa ya namanya sejarah memang mungkin ada cerita saking para kesepuan orang wani ganti cuma was relok temen jenengan waras-waras itu jadi bodong emang bodong mana lalu bojone uli ngendi uli bodong kana melas railok ya sudah apa-apa lah desa Dermasari bae ya Bu ya ora usah disebut Grumbul melas. Tekan apa Miki ya? Oh iya, mlebu ring Grumbul.
Maring Dermasari jan yakin kayak nang daerah perkotaan walaupun esi mandan peteng-peteng gelap kayak gini. Jan omahe kene apik-apik, rapi-rapi, dalane halus kabeh. Berarti lurai jan ki jos nggone mimpin tepuk tangan disit ke. Wau Pak Polisi, pertama kula weruh Pak Lurah kula wau mandan salah alamat. Weruh lurah nganggo jas nyong batin ki lurah apa pengantin sunat. Ngomong-ngomong sudah berapa periode Pak Lurah? Nampi setunggal ya Allah. Dari nyengirnya pancen urung balik modal ke Lurah. Ketenger. Sing sabar ya Lur, muga-muga jenengan disangkuyung karo wargane ben bisa bangun Dermasari mulia bejandunya akhirat. Allahumma kembali malih dados nadar niku adalah hajat yang syaratnya niku adalah ketika dilaksanakan harus membawa kesainan, kemanfaatan, tidak boleh membawa madorot, maksiat, apa maning gawe dosa. Lah apa maning Mbak Parwati, nadar kok disandarkan kepada hukum akikoh atau kurban, niku ganti maning hukume. Contoh kayak gini, ki ngajine nganti jam 12 bengi kan? Ya mung takon dok nyong. Genana karo sampeyan. Bu. Menawi nadar kok disandarkan kepada akikoh. Contoh kayak gini. Ya Allah, nek anake nyong lahir kok sehat waras selamat, nyong ngarep mengakikoh anake nyong nganggo wedhus sing gede-gede. Umpamane ngucap kayak gini. Wis sah nadare niku. Akote nadar niku pun kecatet. Maka bareng anake lahir sehat waras selamat temenanan, kok sing nadar terus mengakikoh si anak, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikoh niku wau. Selama ini kan nang masyarakat seringnya simpang siur. Nek ana wong akikoh mesti gerendang-gerendang pada ngucap, kesampean sing mengakikoh anaknya aja melu mangan daginge. Nek boten dinadaraken boleh nyicipi orang masalah orang apa-apa. Tapi nek dinadaraken, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya akikoh niku wau. Tapi nek kepingin banget kepriwe mumpuni, mending tuku maring pasar. Ora kita ngarah setengah kilo. Kanggo guguraken saking kepingine. Lan menawi nadar, kok disandarkan kepada hukume wong kurban. Kurban Idul Adha. Contoh ya Allah, nek nyong duwite genep 50 juta, nyong ngarep kurban nganggo sapi sing gede. Nah niku pun sah akote nadar. Bareng duwite kekumpul 50 juta temenanan, pas niku Idul Adha sapine disembelih, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Tapi nek nampak daging sekang tanggane sing kurban masjid atau jatah kurban sekang wong liya niku boleh didahar. Tapi dimasak disit. Ya masarep gelonggongan dipangan wae sumanto temen jenengan. Sampai dihukumi nadar niku memang sedetail itu. Mulane kula bersyukur ketika saya nun sewu ingkang kathah mireng wau Mbak Parwati Crios. Biyen teng Singapura pas mriksani kula piyambake ngucap ngendikan, "Ya Allah, kula pun matur nuwun sanget. Kerja selawas-lawas nang Singapura berarti kula niki nganti 22 tahun jan bener-bener kula diparingi amanah lan kula diparingi jujur. Mulane ngenjing nek kula wangsul wonten ing Singapura sehat lan kula diparingi rejeki, kula badhe ngontenaken hajat kula kepingin nanggap mumpuni. Sehingga alhamdulillah hari ini kula saged direksoan wonten dalemipun Mbak Parwati. Mudah-mudahan panjenengan hari ini kanggo seksi Mbak Parwati sampun guguraken nadaripun wis ora duwe utang maning, utange wis disarutangi. Muga-muga ndadosaken Mbak Parwati sehat panjang umur, rezekine murah barokah, daleme nggo sangu ibadah, digampangaken enteng jodone, kersane beja mulya dunya akhirate. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad.
kepingin duwe anak ingkang soleh soleha, wong tua ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kosok balike kok wong tua karepe dhewe gak dicukupi hak anake laknat dunya akhirate, dadi ya wong tua pelindung anglakoni kewajibane. Irfa Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Dari sholawat tahu pertama sampai sholawat kedua niki saya meniteni dan menengeri. Nek pas giliran nyong ditabuh, giliran jenengan ora ditabuh. Oh berarti nyong nyawir jenengan ora kayane sih Bu, dadi ya ora apa-apa lah. Nggih niki memang kadang model rebana kayak gue zaman siki. Sajane saya punya prinsip maca sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana niku tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Kebetulan saya hari ini wis berprestasinya niku pun boten juara-juara teng Indosiar, wis ora kelas maning melu lomba. Tapi saya masih punya prestasi. Prestasi saya adalah saya orang Nahdlatul Ulama, tapi sering ditimbali karo keluarga Muhammadiyah untuk ceramah bareng karo warga Muhammadiyah. Dan menurut saya itu adalah prestasi kula. Sehingga saya berpikir, oh berarti ceramah kula saged ditampak karo keluarga Muhammadiyah yang selama ini terkadang baik Banjarnegara, Purbalingga, khususnya daerah Barlimas Cakep yang dimana NU dan Muhammadiyahnya niku 50-50 jumlahnya, niku sering ada crash dan lain sebagainya. Tapi alhamdulillah akhir-akhir ini justru kita semakin berpikir dewasa. Menurut kula dewasa niku adalah berpikir kanthi bijak. Maka prestasi kula saat niki adalah diundang tenggene Muhammadiyah lan ceramah karo wong Muhammadiyah. Menawi ceramah kok dirawuhi kali non Islam malah sering kula. Kados wong Katolik nderek ngaji, wong Buddha Hindu nderek ngaji, dan menurut saya ya niku juga satu prestasi yang luar biasa. Tapi memang alhamdulillah teng Purbalingga Banjarnegara kula sering sangat ditimbali kali keluarga besar Muhammadiyah. Umpami mriki wonten Muhammadiyah, saya harap NU dan Muhammadiyah selalu bersinergi dan berdampingan bangun Islam, bangun Indonesia dan kesane adem ayam tentrem. Allahumma cocok. Cocok. Lah ya pampamane wis kana NU kene Muhammadiyah ya wis ora apa-apa dewek-dewek sing penting kan tetap Islam dan guyub rukun seperti masyarakat biasa kan ngaten niku Bu. Mulane menawi kula ditimbali karo Muhammadiyah seneng ora nana rebana ora mawi nyawir barangan soalnya. Dadi ngirit. Goyonan-goyonan ikhlas kok. Jare amploper dibalik namiki. Salu ala Nabi Muhammad. Tang kesempatan ini muga-muga dadi amal jariah Mbak Parwati, kula badhe menyampaikan dalil hadis saking Kanjeng Nabi pilih arbaatun min kanzil jannah. Ternyata sorga itu punya perbendaharaan. Bahasa sederhanane pembendaharaan adalah tabungan. Bahasa Cinane tabungan gue celengan. Cel ibu-ibu ket mau batin mumpuni bocah ku lenjeh temen kayaknya. Jane wis diomongin nang bojone nyonyor lenjeh-lenjeh Bu tapi naga premane nganggur lenjeh ora oleh akeh. Kejamaah maksude. Arbaatun min kanzil jannah. Surga punya celengan. Apa celengannya surga? Yang pertama, ikhfa'us shadaqah.
Saya ulang, ikhfa'us sodakoh. Tulis. Sodako. Baca buku napa mboten? Mboten. Baca pulpen mboten. Ya Allah gawane apa? HP. Pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni. Ora masalah. Sing orang gawa buku, orang gawa pulpen ora masalah. Ya kayak gila. Sing jenengan mesti kadang gawane HP. Ya majelis taklim ibu-ibu Facebook Pro kan begitu memang. Saiki lagi zamane Facebook Pro, wong wadon pada duweni akun media sosial, jere bisa nggo nambahi ekonomi keluarga. Soalnya nek Facebook Pro niku berduit menghasilkan uang. Boleh, silakan jenengan golek tambahan ekonomi saking Facebook Pro. Tapi saya harap kontennya konten yang edukatif. Jangan konten-konten sampah. Jangan konten-konten yang mempermalukan diri sendiri. Dumet ditonton wong akeh jarene hiburan tapi malah orang jaga marwah keluarga, ngisin-ngisina suami. Kadang-kadang ngonten sampai nun sewu sangat nggak pakai etika, boten pakai attitude, boten ngangge adab sehingga nyalaih adat, nyalaih syariat. Naudzubillahi min. Jenengan gawe konten-kontennya apik, berarti kan rezekine melu bersih. Pancen gawe konten jelek pun menghasilkan duit, tapi kan niku duit sing didapat akhirnya hukumnya jadi syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora. Halalnya apa? Wong ora nyolong, ora korupsi, ora nyorok tanah tanggane, ora ngapusi, ora nyolong hak yatim. Tapi kan haramnya niku karena mempermalukan diri sendiri. Niku sing akhirnya rezekine halal ora, haram ya ora. Padahal wong mangan barang syubhat, apa maning mangan barang haram, disengaja atau tidak disengaja, setitik apa maning jumlahnya akeh, ibarat kulit keselomot bara api. Bara api gue cara Cilacap nyebute bamba. Cara Brebes Tegal Pemalang nyebute wangwa. Nang Pekalongan Batang Kendal nyebute wongwo. Nang Magelang ana sing nyebute wowo. Nang Temanggung nggon mertuane nyong akhinal kiram Romo Ki Haji Usman Ridho cilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Nang Temanggung disebut mowo, nang Cilacap bamba, nang Dermasari pada baik. Dadi Banjarnegarane Simandan Kulon dadi ngapak Purbalingga Banyumasan nggih Bu nggih. Nek Banjarnegarane kok Kali Bening kuwi beda maning bahasane. Iyu kuwi dadi zu. Huruf iye niku malik z. Zu mangan zuyu. Yuyu dadi zuzu nang kana. Sampai bahasane niku mandan angel mereka dipahami, ternyata ngapake beda maning, ngapake melu Pekalongan, melu daerah Sukorejoan. Mulane nek nang kana daerah Pekalongan gunung, dangdut nyebutnya dengdut. Beda maning bahasa dialeknya, ternyata jan Indonesia niku kaya raya. Sampai budaya mohon bahasa niku ada 720 bahasa yang berbeda. Jawa Tengah antara Cilacap Banjarnegara bedane adoh, tapi ora masalah yuk dibahas bareng-bareng. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Celengane swarga yang pertama ikhfa'us sodakoh. Sodakoh yang disamarkan. Nek cara bahasa santri gue sodakoh demit. Udah sodakoh pelit. Sodakoh demit adalah tidak setiap orang bisa weruh demit. Jarene nek bisa weruh demit kowe idepe kon cabuti dhisit poproli sampai bisa weruh demit jarene. Mulane wong sedekah yang disamarkan adalah tidak setiap orang bisa meriksani, berarti sedekah diam-diam. Memang Gusti Allah niku punya sifat salah satunya Al-Ghani yang artinya maha kaya raya. Dari sifat maha kaya raya nih Gusti Allah, diantara kita ada orang yang dilebihkan hartanya. Mulane wong sing sugih niku ya ora usah mawi tinggi hati, sebab niku namung titipan. Buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai sewidak rolas nggak usah sombong
Dong, yang umroh tiap tahun, haji berulang kali, nggak usah sombong. Dong, sing duwe motor PCX gelange selengan nganti tekan kelek, nggak usah sombong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur nggak usah sombong. Nur, yang jadi bupati nggak usah sombong. Ti, yang jadi camat nggak usah sombong. Mat, yang jadi kapolsek nggak usah sombong. Giliran polisi orang enak banget bagiannya ya. Maafkan aku ya Pak Polisi, non sewu ngapunten ingkang kathah. Jan ki tumbenan banget kok. Udan-udan ya rawuh kayak gini ya Pak Polisi ya. Mau jan telu-telune barang. Derek seneng Pak ngapunten. Pak rawuh niku pas kula nembe ngaji paling nembe seprapat atau 20 menit lah ngapunten. Kula ngapunten gone ceramah mandan kegasikeun iki Pak Polisi. Nyosing kegasikeun apa Pak Polisi sing telat? Jangan sing telat ya, polisi memang kudu sadar diri kayak gitu ya Pak Polisi ya. Tapi matenan Pak Polisi hari ini kalau hadir rawuh di pengajian sampai beto separone kompi niki alhamdulillah kerson derek rawuh, saya yakin ini dalam rangka dandani citra polisi kados niku nggih Pak nggih. Masih punya citra nggih Pak nggih? Aman, siap matur nuwun. Tepuk tangan dulu buat Pak Polisi matur nuwun. Kerson rawuh sampai nyakseni hajatipun Mbak Parwati niki ingkang kagungan hajat Pak Polisi nggih. Ora kondangan ora, tenang. Mungkin orang barang gawe urung barang gawe nggih Mbak Parwati ngesuk barang gawe rawuh maning mriki. Bapak Parwati ngenji nek jiran wis angsal jodoh nimbali kula malih. Kula seneng banget melu kondangan nyong esuk temenan yakin. Moga-moga dipun paringi gampang jodohnya Allahumma. Memang diantara kita ada yang dilebihkan hartanya sehingga jadi wong sugih. Lah pertinyi wong sugih kuwi wong sing kepriwe? Sugih secara fikih aturannya begini. Belanja sedina-dina entoke pira, niku ping 30 dina sebulan. Berarti ketemu hasilnya pira, lah bisa kewenangan gue antara sugih lan orane menungsa. Contoh begini. Jatah belanja sedina nggo tuku bobo dapur lenga Jawa, gula Jawa, brambang micin uya nyangoni bocah sekolah, tuku gas LPG, tuku beras, nggo setor arisan, nggo setor listrik, nggo setor muslimatan, nggo kondangan, nyong yapel nyong ibu rumah tangga pada karo sampeyan. Jatah belanja sedina gue rata-rata ibu derma sari sedina jatah belanja 300.000 rupiah. Apa? 300.000 sedina ke cukup apa kakean? Kakean? Oh, pancen wong wadon bodong kira kena diajak kompromi pancen. Oke ya. Bisa nih ngomong jatah belanja 300.000 nyong lagi belani jenengan. Ben mangko tekan ngomong jatah belanja jenengan ditambahi. Apa? Ngaeng. Kene nak basa ngaing barang kene. Ngaing. Lawas banget ora kru basa ngaing gue. Krungu mani nang grumbul bodong kene. Nak basa ngaing. Ngaing jan nyong ngaji nang dinti gue ora ana basa ngaing pancen, Bu. Anane nang daerah Banyumasan Ngapak niku. Ngaing niku jane artine boro-boro. Boro-boro mah masih kelas biasa. Tapi nek ngaing kono wong saking orang ngandele olah. Ngaing saking orang ngandele gue. Jan awas banget ora krungu bahasa ngaing. Dadi bahasa Ngapak niku memang disebut bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Dadi sing burine kowe kalah tua karo bahasa kita. Dadi kita niki masih mempertahankan asli bahasane wong Pulau Jawa ya kita niki bahasa Kawi. Ana wegig. Ngerti wegig ora? Siki saranana bahasa wegig. Siara. Wegig kowe obah bae. Bocah wegig bae. Jangan begitu, jangan wegig. Anak kami tenggengen, kami totolen. Ngkono-kono ora ana basa kami totolen. Dadi kami totolen. Niku bali salat ngisa weru putih-putih.
nganti ngadeg gemeter ku jenenge kami totolen gue. Ya Allah, bahasa ku apik temen ya kami totolen jajal. Ketambahan maning wegig. Bocah, jangan wegig bae. Wis meki gara-gara apa ya ngaeng. Dadi 300.000 per dina kuwi ngaeng. Ngaeng, berarti menawi sedinten jatah belanja 50.000 cukup. Kari kurang. Kayaknya kita kon nggo bisa ngerti di sugi ndi orane. Terus sedina 1.000 cukup. Cukup. Oh, anak sing jape kurang. Skincare, terus paketan. Loh iya kan gue wis kebutuhan pokoknya wong wadon. Rumput tetangga hijau, ya rumput sendiri dirawat dong. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul. Jaluk jatah skincare pada wong celekobekan kenang kene nang gerumbul bodong. Ya wong wadon kudu sing mlowes. Nanti skincare ketambahan berarti nek 100.000 sedina ya ora cukup. Sedina 200.000 berarti. 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6 juta. Dadi angger ana warga nang Dermasari 1 bulannya kok pendapatannya 5 juta lebih atau 1 bulan pendapatannya mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Wong sugih niku anu Pak Lurah mohon izin saya mau bertakon ya Pak Lurah. Maaf Pak Lurah, ini memang agak ranah privasi, tapi ya masyarakat boleh sedikit tahu lah. Dari senyumnya beliau saya yakin beliau niki piyayi jujur dan belaka suta apa anane. Maaf ya Pak Lurah, di Provinsi Jawa Tengah kepala desa itu ada bengkok atau tidak Pak? Ada. Nyong takon lurahe. Ora sampe iku campur. Melu bayari ora. Ikut campur. Nun sewu, soalnya tidak setiap daerah itu kepala desa ada bengkok. Contohnya kalau teng daerah pegunungan, Kecamatan Sadang, Kabupaten Kebumen itu adalah daerah pegunungan antara Kebumen perbatasan Banjarnegara. Dan di sana tidak ada bengkok. Nah, berarti teng mriki ada bengkok ya, Pak? Mohon izin, Pak, di luar bengkok, gaji kepala desa per bulan itu berapa? Siap, saya langsung paham, beliau memang wong belaka suta dan jujur. Beliau langsung ngucap nganggo bahasa langsung 3 juta rupiah. Ya Allah. Sedina 200.000 ping 30 dina 6 juta kuwi diarani sugih per wulan. Lurai mung 3 lertok. Ya Allah. Berarti kan kudune lurai sinapa BLT karo PKH. Soalnya kayak gege, jenengan gari nyawang. Contoh ya, jenengan meriksa ninyong, keton gagah. Nyekel mik wong wadon bisa ceramah keton gagah. Tapi kan jenengan tidak tahu, di balik perjuangan kulo kawit cilik mulai umur 8 tahun kelas 3 SD bisa ceramah, tekan seprene. Dina-dina isuk sore bengi ceramah, baik. Jenengan seneng meriksa nih, enak ya dadi mumpuni nyekel mik nampani amplop. Gampang, tapi dibalik itu kan jenengan ndak tahu bagaimana gone penjulitan kulo penjelut dina-dina gone nanti pecicilan dina-dina ceramah nguber waktu lurai pun begitu 3 juta kan masih kotor. Jadi kepala desa pun dina-dina proposal sumbangan sepirang-pirang sing tepekine, sing bangun masjid, sing rehab langgar, urung pengajian umum, dina-dina sumbangan ke seporete. Betul lur tak belani jenengan lur. Oh iya, mulane lurai mau pidato sambutan rasa suwe-suwe. Umpamane nyong ki nyong belani lurai nyong ora napa wuwuran ora nyong. Ora melu nyoblos lurai. Nyong lagi belani lurah-lurah nang gene Indonesia. Apa maning kepala desa tanggung jawabnya gede. Ana dalan bosok sing disalahna lurai. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurae. Anak bocah lahir setanting sing disalahna lurae. Anak omah gubuk reot sing disalahna lurae. Nganti wingana randa babaran sing kon tanggung jawab lurae. Tanggung jawab digawe maring rumah sakit keke maksudnya sing sabar ya lur. 3 juta dadi lurah. Esi mandan mending. Kenapa nyong usap esi mandan mending? Guru TK
guru PAUD, guru RA, sebulan gajine mung 150.000 guys. Guru honorer seluruh Indonesia sebulan mung 400. Tahun wingi mung 300 per bulan. Siki kenaikan dadi 400.000 per bulan. Padahal sedina-dinane jenengan paling setitik mau proleh 1.000 per dina kebutuhan. Nah guru honorer ke mung 400.000, guru TK mung 150.000. Nyongki duwe TK soalnya nang Gendasari. TK-nya saya TK Aisyah malah, TK Muhammadiyah. Gara-garane kalau bangun gedung ini kalau pasrahkan ke masyarakat. Tapi saya punya prinsip, niki gedung saged manfaat monggo. Kalau pasrahkan ke masyarakat badhe kangge nopo. Tapi siapa cepat dia dapat. Dari Muhammadiyah datanglah. Aisyah ngundang, kula ngucap, Mbak Mumpuni, kami TK Aisyah niku kelebihan murid. Ternyata gedungnya kurang. Kalau non sewu anak-anak TK Aisyah kami titipkan tenggene gedung jenengan boleh atau tidak. Sekedap lo tak musyawarah keluarga. Saya musyawarah, kalau rembukan karo keluarga dan ternyata hasilnya kalau ngucap, nggih Bu Aisyah, niki gedung memang kangge ngaji, maka silahkan anak-anak TK Aisyah dititipkan ke gedung kami. Tapi ngapunten, grumbule kula niki rata-rata mayoritas tiang NU dan hanya satu keluarga yang non sewu beramaliyah LDII satu mawon. Tapi rata-rata 99,9% niku NU kabeh. Maka saya harap walaupun TK-nya Aisyah tapi guru nih muslimat dan yang diajarkan amaliyahnya tetap amaliyah NU. Saya pikir Aisyah akan mundur dengan ucapan yang saya tawarkan. Tapi Aisyah malah ngucap, "Mboten napa-napa Mbak Mumpuni." Malah niki saya sangat. Bahkan niki adalah kolaborasi dari TK-nya TK Aisyah, guru nih muslimat yang diajarkan NU. Alhamdulillah sudah beberapa tahun ini kami meluluskan anak-anak TK Aisyah tapi amaliyahnya NU. Oh ya tepuk tangan di situ Bapak, makasih. Sehingga kalau ngertos kiambek Bu ya Allah ngurusi bocah TK ya Allah Bu rekasa. Nyong diundang ceramah kok nyeramai bocah TK jajal. Nembe salam bocah peting pecicil banget Bu. Ana sing rebutan tas, rebutan wadah nginum, ana sing jambak-jambakan jan ala sing salto karo kayang jajal. Nyong nganti ndase mumet banget kowe. Nyong terus ngucap Bu guru nggih. Nyong arep ceramah tapi bocah peting pecicil iki nggih. Itu kondisi disit ki meneng aman. Akhirnya gurune ambil alih kue. Langsung maju nang ngarepe nyong. Guru TK ngucap begini. Anak-anak dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Bet bocah meneng kabeh Bu. Nyong buatin pawange ge. Lah guru TK rekasa gue. Nang sekolah bocah nangis ya sing ngeneng-ngenengi gurune. Nang sekolah bocah pipis sing nyewok ya gurune. Bocah pinter ya sing didik gurune. Lah kok bayarannya mung 150.000 jajal. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Ah bareng-bareng ke bareng-bareng. Guru TK, guru honorer, gede-gedene sebulan 400.000 per bulan. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Lurah sing proposal sumbangan sepirang-pirang sebulane 3 juta. Lah DPR RI kos-kosane tunjangane ku 50 juta. Kos-kosan kaya ngap. Ora iri ora, ya lagi orang memojokkan pemerintah. Cuma non sewu sangat. Justru semakin kita sugih, semakin kita sadar. Ternyata wong sugih tanggung jawab gue gede. Tanggung jawab dunia akhirat, malah nang akhirat wong sugih kuwi ditakoni, duitmu berasal dari mana? Dibelanjakan kemana? Niku ditakoni dari mana dan kemana? Lah wong melarat ora ditakoni apa-apa. Langsung bablasan ngana. Ning sapa wong ora kepengin sugih? Jangankan jenengan, jangankan Mumpuni, jangankan Pak, jangankan Pak Polisi, jangankan Mbak Parwati sing 22 tahun nang Singapura. Sing sugih pun sing kepingin sugih. Bapak talas, hutane digunduli, bangun tambang ilegal, ngeruk tanah sekatah-katahe. Niku kan wis sugih kepingin sugih maning. Mulane dadi geragas. Mulane nek dadi pejabat dilantik lur, aja nganti nggone dilantik dongane ndonga buka puasa. Dilantik dongane Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Nah, jadi pejabat dilantik dongane buka puasa ya akhirnya kabeh diplok.
Naspal diuntal wesi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak. Nanti pertamak be ditenggak, kuwi lah karena sing sugih si kepingin sugih maning akhire gragas. Naudzubillahi min. Mulane wong sugih dadi ngertos ternyata zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan, tapi sodakoh itu tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, mari senang bersodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan, yang sangat sugih, yang mandan sugih, yang sugih separo. Setengah sugih kan berarti sugih separo. Silakan bersodakoh sampai ada ungkapan wa khairu sodakoh linafdil hayah, saapik-apike sodakoh linafdil hayah, singgo nyambung nyawa. Mulane wong NU terkenal itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Selamatan cara kene apa? Nek cara Cilacap kepungan. Cara kene padha bae iki jere beda. Sing modan-modani. Ana sing jawab maning kepungan tri omongane wong kuna. Soale beda daerah, beda penyebutan ya. Mesti kepungan ya dalam rangka ngujudna syukur. Cuma nek cara Cilacap kepungan, nek cara nggen Temanggung nggen kula, mriko kula seniki wong Cilacap soale. Dadi wong Temanggung, nang Temanggung nyebute bancaan. Dadi bancaan niku ya sega sing dikulet nganggo urap lembayung. Ngertos lembayung mboten? Nek kuluban lembayung kulet naring sega nang kana diarani sega megono. Tapi sega megonone Temanggung karo sega megonone Pekalongan kuwi beda. Nek nang Pekalongan sega megono niku adalah gori. Tahu gori enggak? Apa? Apa? Tewel. Sit, anak kelasnya dewek-dewek. Sing tesi pentil kuwi jenenge babal. Ya pada kene pada. Sekakange babal gori. Gori ku enak-enake dioseng tok enak banget. Dioseng campuri sok. Tanduk ping telu kowe. Disanteni ya enak, dicampur nate asem ya enak. Kowe gori. Sekakange gori nek cara Cilacap nyebute ketewel, nang Banjarnegara Purbalingga nasi nyebut cecek. Betul. Sekakange cecek ketewel bareng mateng jenenge nangka. Kayak kue beda-beda. Kila unike wong ngapak. Kue nangka-nangkana langka. Kelapa beda-beda. Jenenge godhonge bae sing sinom jenenge janur. Sing ijo jenenge blarak. Sing wis garing warnane coklat jenenge. Alah pinter kene pada. Kana-kana ya ana sing ijo nyebute blarak. Wis garing nyebute blarak. Mulane ngapak niku jan bener-bener bahasa kawi, bahasa asli wong Jawa niku bahasane ngapak. Mulane aja cilik ati dadi wong ngapak. Kadang-kadang wong ngapak kan nangka-nangkana diece. Jare wong desa dan lain sebagainya. Justru wong ngapak niku asli bahasane Pulau Jawa. Tepuk tangan disit ke. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Allahumma. Tak pikir-pikir ya, sega megonone Temanggung ki mung nasi dikuleti uraban lembayung nyong batin. Ki bocah jaman iki ora doyan mangan iki. Nyong batin warang wurung panganane kepungan gedhok. Nyong batin kayak gue Bu. Akhirnya kok malah basi dimakan karo pitik, dimpakna pitik. Tapi tak pikir ya tetep apik niate. Wong sodako paling apik kuwi linafdil hayah nyambung nyawa. Nyatane pitike milu kebagian. Jajan ngerti pangan menungsa kabeh pitik ora kebagian. Ternyata pitik pun bisa nyambung nyawa gara-gara jenengan sodakoh karo si pitik pada pitikin jenengan. Lah menawi wong Jawane kita selamatan kan pernah ora banget sing dimasak sing digawe. Ana nasi tumpeng ayam mingkung sami mriki. Cancane niku namung makna filosofi tumpeng kue bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor niku artine wong urip nang bumi iki isine muter dina-dina.
golek rezeki nafkah, golek ibadah, golek jodoh, serawung karo masyarakat, serawung karo keluarga. Ketemune kayak tok muter kayak gue. Tapi kan walaupun dina-dina muter, satu titik pusatnya kabeh mau golek ridhone Gusti. Mulane nasi tumpeng jodone ayam ingkung. Ayam ingkung adalah ayam sing sikile ditekuk. Berarti nek kene ayam ingkungnya sikile ditekuk apa selonjor? Nah, nek selonjor berarti semuten. Ora rasa ditekuk ngudaya mingkung jeneng rasa nekuk, ora apa-apa. Kemudian sing lagi selonjor langsung cepet-cepet ditekuk, sedekuk. Ora apa-apa ngono selonjor ora apa-apa. Ngudaya mingkung ya selonjor memper. Nyong kan lagi ngomong ayam mingkunge. Ayam mingkung wis sikile ditekuk. Nek selonjor berarti ayam mingkunge sikile semut. Ya orang rasanya ora. Senengan temen jenengan nyong kenal ora kok ngrasa disampaikan. Ayam ingkung sikile ditekuk, kue dalam rangka minangkani lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nek wong dina-dina tumpeng kue muter tapi golek ridhone Gusti Allah, ya kudu sujud nglakoni salat. Ki makna filosofine. Hari ini kok jenengan lah repot temen ya. Dadi wong Jawa ge, akhirnya seniki kan diganti mentahan. Sami mriki wonten kepungan mentahan wonten. Nasi tumpengnya diganti beras mentah, malanan droge, anak gula kecap, anak teh, sampai ayam ingkungnya diganti super mie rasa ayam bawang. Kan pada ayam ngara simple, efisien, apa boleh niate sodako, cuma tidak ada makna filosofi. Tumpeng ingkung kan filosofi tasawufe. Tapi wong niate sodako apapun bentuknya linafdil hayah nggo nyambung nyawa. Terus mumpuni nek ora ndek duit nggo sodako keprimen, ora usah bingung. Hanya di agama Islam sodako ki paling murah. Orang ndek dunya, orang ndek banda, orang ndek pangkat, orang ndek ilmu, orang ndek jabatan, nganti orang ndek muntul nggo sodako. Orang ndek butin, orang ndek gedang nggo sodako maring tanggane tabassumuka. Ngendikane Kanjeng Nabi, senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sodako. Niku adalah sodako. Sing ora ndek duit nggo sodako, ora ndek bandar, ora ndek ilmu, silahkan sodako nyengir. Nah, aku langsung praktek kering nyengir lagi sodako ki langsung. Jangan malah tampil-tampelan. Nganti sodako senyum niku hanya di agama kita. Dan Allah mengasih apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersodako. Dengan langsung ayatnya turun. Ing tubdus sodakoti fani'imahiyya. Ternyata sodako yang diumumkan niku adalah bernilai apik. Jadi sodako kan kadang-kadang ana sing diumumna. Kayak contoh pembangunan masjid, pembangunan TPQ, pengajian umum biasanya bendahara niku laporan. Bapak Ibu, untuk pengajian kita hari ini umpamane dalam rangka nanggap mumpuni kita alhamdulillah saking masyarakat ana sing urun duit swadaya. Tapi memang untuk pengajian mumpuni kita tempatkan di masjid, kita terkumpul dana sebesar 30 juta rupiah. Yang 25 juta rupiah swadaya dari masyarakat iuran, ada donatur kita juga Mbak Parwati, tapi ada sodakoh yang paling besar umpamane. Hari ini dari Kepala Desa Sukirman. Sebesar 5 juta rupiah umpama kayak gue. Wong wargane duwe hajat ya lurai melu nyumbang kayak gue maksudnya nyong. Lah kok diumumkan ke masyarakat itu bernilai baik. Ngendikane Gusti Allah langsung niku. Untuk apa? Baik itu untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, batidil, bakhil, kikir, kuceren, jelantir, sing kayupil kudanil gue mau. Soalnya kadang-kadang na masyarakat, maaf ya Bu ya. Ana wong modele jiwane pelit. Krungu ana wong sodako paling gede, bukannya dheweke tergerak tapi malah nyidra, nyacat. Jare lurah we mung 5. Leh. Sepele temen nek nyong dadi lurah, gone sodako apa maning ring wargane melu nyoblos. Ora mung 5 ke 2 kali lipate minimal gue. Kadang-kadang wong sing kayak gue ya, wis melu sodako ora, melu nyumbang ora, tapi ngomongnya ala, ana wong kene kayak gue. Akeh.
Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Sepisan maning kerudungnya warna apa? Warna ireng. Kerudung ireng udah nyong nyong kerudungnya warna biru nanti jenengan kis ngantuk tandane arep dadek nyong tumbal ora bisa. Dadi anggere ana wong atine drengki, atine jiwane pancen pelit, ana wong sedekah kira tergerak atine. Tapi justru malah nyidra. Mulane kenang apa sing akhire memang sedekah yang diumumkan kue apik, tapi jauh lebih baik sedekah diam-diam. Tegulang. Sedekah terang-terangan kue apik, tapi sedekah diam-diam jauh lebih apik maning. Untuk menghindari apa? Menghindari sifat ria. Jenenge ria kan hanya kita sendiri yang tahu. Eman-eman wis sedekah akeh tapi mandan anak pamer. Kalau niatnya siar ndak masalah, tapi kan samar-samar. Yang tahu ria atau tidak kan hanya kita. Ya urusannya dheweke karo Gusti Allah ora masalah. Cuma sedekah kabeh oleh apresiasi, tapi celengane swarga adalah ikhfa'us sedekah. Sedekah yang disamarkan. Alhamdulillah hari ini kita mboten mawi kudu ngerti pira biayane Mbak Parwati nanggap mumpuni. Ora usah mawi kudu ngertos wong panjenenganipun Mbak Parwati niate sedekah karo ngguguraken nadar. Sehingga alhamdulillah sekarang sudah jam berapa sekarang? Siki. Jam sanga. Siki jam sanga. Oh, jam sanga waktu Indonesia bodong. Terus nang Indonesia bodong jamnya mundur. Berarti wong bodong pancen pinter nggone ngapusi. Jam 10:30 guys. Kalau wau ceramah munggat jam sanga kurang 5 menit. Lah siki wis jam 10:30. Ya Allah. Ngajine sejam 30 menit wis, Bu. Ngajine wis karo tengah jam ora kerasa. Kepreo kerasa karo merem kon kerasa. Sing kurang sing nyukupna Gusti Allah. Sing ngasih kerasa kurang nanggap dhewek kok repot. Mbak Parwati niki termasuk nun sewu rezekine apik banget. Karena beliau ngundang kula niku memang nadare pun dangu. Tapi nunggu jadwale kula niku beliau niku namung sekedap. Leres Mbak Parwati. Nggih, karena memang kula biasanya naik jadwal niku rata-rata masuk 3 tahun sebelumnya. Cuma setelah kula nikah niku kula atur malih jadwale terutama bojone kula Fitroh Nur Muhammad Hasan ayang embeb saya. Bojo-bojone nyong kok arep ngundang apa karep nyong. Sing protes biasanya pengantin lawas, pengantin bodolan pengantin kayak gue pancen. Ngekrungu ayang embeb jenengan gelik rasane. Pancen bojone kula niku matur kali tiyang sepuh kula kala semanten. Kula mboten badhe ikut campur masalah mumpuni ceramah karena memang dari jauh sebelum ketemu kali kula Allah pun naktiraken Mbak mumpuni ceramah. Tapi nuwun sewu sanget setelah kula keguguran kita musyawarah malih. Salah satu faktornya niku adalah memang kula radi dolim kali awake kula dewek. Dados dinten-dinten kurang sangat tilem lagi metengan ya ceramah bae pencinatan bareng nang ngene sehingga memang dokter niku menyarankan banyak aso istirahat. Memang dolim kula karo awake dewek niku mangkat isuk bali isuk. Sing akhire bojone kula kathah ngatur jadwal supaya ada waktu-waktu istirahat. Alhamdulillah sakniki pun diatur. Lah niki asline kula mboten ngisi pengajian sakjane, tapi ternyata Mbak Parwati niku memang ngendikan karo manajere kula bilih beliau niku bernadar ampun dangu. Napa malih nadare niate sae, syukuran rumah. Ya alhamdulillah menika Pak Mustari menika alhamdulillah pun kagungan putra wayah sehingga kalau semanten almarhumah Ibu Sarti nggih pun menika ibu kandungipun Mbak Parwati sampun kapundhut kawit Mbak Parwati umur 7 tahun kalau semanten. Dados beliau memang estu adalah anak yang berdikari, anak yang luar biasa. Karena memang nun sewu Pak Mustari sing disuwun tidak ada anak yatim, tidak ada anak piatu. Tapi menawi anak kok ditinggal sedo bapake, maka ibu niku bisa jadi ibu plus jadi bapak.
rata-rata memang menawi ibu ingkang ditinggal sedo karo suaminya niku biasane nggone berjuang nungsang jempalit kanggo ngapa ngempani anak yatim sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger dandane gendeng bocor ya pinter masang gas LPG kecil kesambrem bledek pesi urip anake mutane ngempani anak-anak yatim tapi menawi ditinggal karo ibu niku jan repote luar biasa Bu. Contoh lah rasa dado mawi ditinggal sedo. Suami neng jenengan ditinggal mangkat ziarah jenengan maring Wali Songo telung dina bae. Umah mesti kayak kapal pecah. Grabah blarah-blarah gombalan pating terumpuk. Bocah nganti umbulan kabeh. Nganti gulu be kelah-kelah. Jan kileng-kileng banget ki bocah meriang kabeh kowe. Jan umah kayak kapal pecah. Jene wong lanang ngurus rumah niku rata-rata ora becus. Mulane kenang apa sak menika Pak Mustari memang pun kagungan garwa kawit kala semanten leres nggih. Dan beliau Mbak Parwati niku memang ngucap karo Pak Mustari karo bapake, Pak. Menawi kula niki pun kecukupan sebagai anak kula dicukupi kabeh hake kula, maka panjenengan badhe garwa malih mboten napa-napa. Karena memang seorang laki-laki ditinggal sedok karo istrine nyetrika baju pun ora bisa jenenge wong lanang maka monggo Pak golek rencang malih nikilah jiwane Mbak Parwati karo rayine niku luar biasa maka alhamdulillah hari ini Mbak Parwati saged adil karo keluarga bisa dadi contoh nggo adine sampai nggih contoh teng masyarakat kami matur nuwun Mbak Parwati panjenengan gene golek maisyah selawas-selawas teng Singapura berjuang kanggo bapak berjuang kanggo adik-adik kabeh lan masyarakat mudah-mudahan andadosaken panjenengan mulya donya akhirate. Apa sing dados hajat panjenengan diijabah wonten Singapura mereka tetep ditetepaken iman Islam. Amin Allahumma. Nggih. Jenengan nangis pun ora apa-apa Mbak Parwati. Ternyata beliau ndak nangis karena beliau niki pun biasa dan saya lihat memang beliau niki tiyang ingkang luar biasa. Mudah-mudahan itu digampelaken jodone nggih Bu nggih. Niki pun jam 10:30 lewat, insyaallah pun cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Ngesuk maning nggih, genang ngesuk kan nggih judule to be continue. Bersambung. Ngesuk ngaji maning umpamane Mbak Parwati pun payu rapi nanggap mumpuni maning Mbak Parwati nyomben melu seneng karo panjenengan. Kados wau kula ngaji wonten Wiradadi Sokaraja Pak Lurah. Kula niku ceramah teng daleme niku 2019 dalam rangka haul ingkang pertama putrane dados putra sing nomor 3 niku ternyata sedok ketika ampun tenggene Jawi nembe pirang wulan iki sedo. Anak yang nomor 2 sedo tenggene kandungan umur 6 bulan karena piyambake niku punya penyakit yang memang nun sewu ketika hamil anaknya niku keracunan mesti dados virus tenggene kandungan. Sehingga piyambake niku mandan rada kurang saged move on sehingga pas acara haul niku nimbali kula ceramah kersane mandan terlipur akhirnya kula ngucap pancen karo asmane Bu Siti Rohayati Bu ngenjing nek panjenengan ketemu kalih kula malih insyaallah sabarin jenengan diganti karo putra malih kula ngucap kados niku piyambake ra dipesimis karena memang piyambake gadah penyakit yang memang seketika hamil niku ndadosaken virus tenggene janin tapi kula ngucap ngaten sehingga piyambake njur semangat bareng semangat beberapa minggu kemudian piyambake mandan krasa sakit akhirnya cek teng rumah sakit dikirane meriang jebul alhamdulillah hamil malih tapi karena ngertos sampai 2 kali anak menika kapundhut terus akhirnya didampingi dokter terus sehingga alhamdulillah bareng tahun niki saged nimbali kula malih si bayi niki pun umur 5 tahun. Alhamdulillah rene sehat, gede dhuwur, ayu, cantik. Dadi sing urip niku anak nomor 1 karo sing nomor 4 niki. Maka alhamdulillah kula sampai ngucap teng piyambake ngesuk nek ketemu insyaallah mudah-mudahan duwe putra sehingga niki mudah-mudahan diijabah malaikat sing rawuh nderek mengaminkan Mbak Parwati. Enjing kepanggih malih pun kagungan garwa, pun kagungan putra. Amin Allahumma. Inilah kami keluarga besar Mbak Parwati, tepuk tangan dulu buat panitia ini. Matur nuwun, matur nuwun.
ndamelaken sedekah jariyah dinten menika, mudah-mudahan kita yang hadir mriki, keluarga besar Pak Mustari, keluarga besar Mbak Parwati, kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah. Mbak Parwati dados perempuan yang sholihah, sedaya hajat tasadipun ijabah, dados tiyang ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Ampun kesisa kondur, ampun jengkarumin, awit sak mangke saya kembalikan kepada Mukosim Mulakot pembacara. Doa akan diimami langsung oleh Bapak Kiai. Sumangga saking kalau yang pertama Pak Mustari matur nuwun, Mbak Parwati matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami. Ugi Pak Babinsa Babin Kaptimas Den Banser Garfa ugi matur nuwun sangat. Sabi beri doa mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kepada Mukarramah Ustazah Mumpuni Handaya Yakti yang telah memberikan tausiah pada malam hari ini. Semoga bisa menambah iman, Islam, dan ilmu agama kita. Amin ya Rabbal Alamin. Acara selanjutnya yaitu doa yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Musbihin. Kepada beliau dipersilakan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.